Aku sik urung dadi apa-apa. Aku cilik kok 50 tahun lek bakulnya. 50 tahun. Oke guys, ini ada langganan etek ini. Nah ini Mama Dinda lagi belanja. Belanja apa mah? Beli punten. Punten. Iya mau punten. Aku ini aja mah. Kemarin pesen daging apa mah? Lagi daging apa jenenge tek? Wak sapi, tetelan. Wis oleh iki. Dua. Puntennya 2. Taruh ini. Sembarang. Jajane Jajan enak apa iki? dang goreng. Dang goreng. Boleh. Nek kene sik lengkap mah. Wong lanang. Wong lanang ning ngobrol biasa. Iya. Iki lagi enak rek sing ki mau. Apa jenenge? Sing daging sapi iku lho. Dek iki enak. Ndek ngene lho aku titip Mas Johan lek ngono apa? Ote-ote. Ote-otene 4. Ini 6 ya. Ya wes gitu gak apa. Rumahnya mana tak jenengan Dek? Mojosari. Mojosari. Namine aku iki kat cilik urung. Jumiatin. Oh, Jumiatin. Aku kat cilik urung ngeruh lho. Ini langganan dari kecil, guys. Mak Jumiatin. Apa neh, Mah? Goreng. Yang goreng enggak aku. Semongko. Kerupuk. Apa? Apa jen? Bapak harta pate. Pate jajan ini ya. Wes ini wes sambel 2. Adik. Iki. Terus apa nih? Lombok, Lombok apa? semongko mah. Biasanya sing arep Semongko. Semongko ngeten iki pinten? 1000 saiki. 1000, 2 iris ya. Aku mau semangka. Ya wis. 3 iris. Telu. Wane. Pun tapi aku senengnya cuma beli jajan-jajan. Ibu dek pasar makanya liyane wis ndak. Napa niku tahu? Tahu paling kok sing nuku bakmi. Wis niki ya berapa iki sik? Puntene loro. Mbak Cecek enggak masak. Wah, Ini suwe biasa. ibu engko. Oh, biasanya masak. Ibu soalnya sing anu engko lek anu takutnya nggak cocok. Iya toh. Iya, iki. Sini. Nggih, iki 10. Iki 6.000. 11 toh? Heeh. 11 iki ngene. 19. Iki 3.000 iki. Nggih. 500-an. Terus iki Ngene 2 tolikur. Berarti 3 likur. Pas ya, Mbak. Nggih, matur suwun teh muga-muga laris manis. Langganan dari kecil. Amin. Nyawang sampean. Aku gak nyawang, diampiri awake dhewe. Heeh. Ala pokoknya minggu celuk enek berarti. Guri apa inceng-inceng ning TV. Lek gerbang kae buka berarti enek wong. Nggih. Nggih. Tapi engko ya karek adminku apa. Tapi jenengan mandek nang kene gak apa-apa. Oh, Enggak matur. kena yang kuat ini, Mbak. Nggih, Sampun. sampun matur suwun. Wah, legend lho iki. Kat tahun pinten? Wah, wis suwi ya bener iku. Aku dari kecil banget. Ya, Pun 50 tahun lek bakulnya. 50 tahun. Aku sik urung dadi Aku apa-apa. cilik kok. Ndak urung enek no. Cilik. Iya wis. Nggih, pun terima kasih. Kiat mboten tak dorong.
Ye, makasih ye. Ngatos-ngatos.